Masih nyabut lagi enak-enak tumanina tapi dadak sontak sontak kaget ya rasa flikaruan yang dada lir ibaratnya kayak badra hirawa badra bud yang badra ngarane wulan yang irawa irawa nalika nge mendung yang selamat aja mana-mana kaya wulan ketutup mendung surem-surem pari bawane opa tomat iya nyawang gunung katone sung nyawang segera ombak-ombakan kaya badan diombang ambing menang jagat ileng akan jagat hake jelmane manusia pirang-pirang ya bud iya nang oi aku warung melu takon takon apa sih bud ning waktu kian ning lebak iki hake jelmane manusia beli weru tabut beli kini rame-rame kuana buruk bud tanah hajatan tanah wong hajatan sunatan tak penganten bud hana hiburane organ dangdut duduk tarling duduk sandiwara duduk adoh sandiwaraku wayang golek ora si hiburane apa nak hiburane buruk dangdut mega prima bud oh dadi mengkono dia nak iya hiburane buruk dangdut mega prima iya. Saking ngendi nak saking grinting iya wong dewek asli wong dewek
sing dipimpin siapa? Enang Don pimpinannya ku siapa? Pimpinannya Bos Okan jajare. Bos Okan? Iya di Bos Okan maksudnya priwe masa Bos Okan jadi pimpinan? Oh, Oka Honong aja digabung nang aja digabung? Iya, kita kerungannya Bos Okan ya. Sing tuane siapa? Bapak Carta. Bapak Carta. Iya. Junuke. Wakentung Jawa. Oh, Wakentung. Iya, Wakentung. Sing wonge gagah. Gagah. Sing wonge kaya Arjuna ireng. Arjuna geseng, iya. Iya geseng. Iya, geseng pada bae ireng. Bakal bisa laku mise kaya pager. Wih. Aku bisa kayak sapu sawang, Jebo. Oh iya, sing denggo tukang suling ya. Weruan kan ding? Iya weruan date. Nang. Amen. Dadi dirine ngaku saking tempat panggonan nganti tekan nang panggonan iki ki oleh mandat nang. Holy perintah. Iya iku saking pimpinan Mega Prima aku dikon mancing ning pedalamane Bapak Hajar. Hop eh pan mancing pan apa mau ke kita kon mancing kongkon buang jalaksana nang. Oh ari jalaksana ku apa sih put jalaksana ku cik kebele Bapak Hajar. Oh kebele? Iya apa baik aku sing maknanya kebele kubut sing anak kebele. Iya ku pirang-pirang nang. Oh, pirang-pirang ya. Iya orang bisa dihitung orang kasat mata. Iya ya tapi aku oleh tugas dikonbuat jalaksana lebat saking tugas kes menurut aku berat nang. Oh iya ya. Dadi aku ora sanggup mading dewekan. Oh ana bature. Dadi aku ngecepat reaku. Ya mohon bantu buang jalaksanane Bapak Hajat, buang kepel kelawan kedai Bapak Hajat. Iya saiki. Ning lebak yen aku arep ngundang bature aku. Iya iku rong barong kakang barong mene ya buat dua kendaku kanggo jalana tugas sing pimpinan. Ji sepi teman. Obat barong ini barong. Dalan dalan dalan. Kakang Barok ngomong Kakang Barok piwe ngomong loroan. Iya wis Kakang Barok piwe but maksud lan tujuane aku ngundang Kakang Barok nang panggonan iki piwe arep apa sih? Hi, tadi wakil Kakang Barong aku oleh mandat saking pimpinan oleh tugas saking pimpinan ikan buang jalaksanane Bapak Hajat kanggo ngobrak abik jin setan dampiang berkayangan buang akan kebule Bapak Hajat. Alah
Sungkan temen. Cih, bisa nih sungkan. Aduh, ngundang mene pisang kala kongkong buang na sambel. Sambel waduh kek. Duduh sambel nang. Duduh sambel kakak. Kongkong buang akan kebel. Kelawan jalak sana nih Bapak Hajat. Weh, ya apa maning? Kongkong buang becak nih ke sana. Aduh. Barong kupingin disirong. Pantes lah aku pingin. Yeh, kokon buang jalak sana. Tutum buang becak nih ke sana. Ngomong sing mau. Kita wis ngomong sing mau kakak. Dadi lung dulung. Kakang bantu aku. Mancing ing griyane Bapak Hajat. Obrak obrik sang kalamurga. Sawi jenis setan dampi yang berkayangan sanggup tak beli kakak? Iya sanggup nemen ya, itulah sudah tugasku. Aja kemuyu. Iya ya Mas Haji ya. MC ini orang gelem rewangi ngomong. Ayo kakak Barok, sekian aja kesuen. Kakang Barok mancing ning pedalamane Bapak Hajat, tolong buang jalak sana nih Bapak Hajat ya. Ya siap, ayo. Bapak Hajat, Kakang Barok arep mancing tolong pai dalan. Pengantin. Permisi. Singalon kak, singalon jalane becek. Foto neko di sini. Bubat, bubat, bubiak. Kena temen ya, kang-kang Barok. Nen. Weh, reang dewek baik. Kakang Barok. Nen. Kakang wis mancing. Wis. Wis sobrak kapik sang kalamurga. Wis. Mau kakang pungukan kita ngomong apa? Ya jelas nemen. Kita kokon kakang Barok mancing ning pedalemane Bapak Hajat. Kongkon ngobrak abrik sang kalamurga. Kongkon buang kedai Bapak Hajat. Wis mancing. Nang apa metu gawake bantal. Alah, tobat. Aduh, dasare nyong ya. Ora ketemu buta kana, ora ketemu buta kene. Orang ketemu buta enom, orang ketemu buta tua, dasar pada pe goblok. Cih. Piwe alasane ngarani kita goblok. But. Nun. Mau sira kan ngongkon dirine aku. Iya bener. Kongkon buat jalaksanane Bapak Hajat. Iya ku pinter. Nang apa? Diri neng aku. Nah ngapa? Sumbang. Pilih. Kondisi tarinya lagi ngomong aja diputus. Priwe sih. Nah ngapa diri neng aku?
sawise manjing ning pedalamane Bapak Hajat metu ketal biwe Alexandre. Oke, mau kita wis nganjing ngobrak abrik sang kala murga tak lebokaken sejrone bantal ki. Bantal sebagai simbol. Oh, bantal ki sebagai simbol. Iya ya. Bantal ki ana singkatane artine. Piwe. Ban. Ban apa? Ban Vespa. Itu kondisi goblok. Iya. Nak ban karan goblok. Ban kuaran barang. Oh, mangkonon. Ari talku landisanku, landisane wong males, landisane wong culas. Oh, dadi mangkonon. Ki matur suwun. Gigi matur suwun slesep. Iya ke bocah kaya kene tiba wis ora pak. Oh. Dadi mengkonon bantal gen simbol kebelah Bapak Hajat konon ya Rong ya. Iya. Pinter ya Kang Barong ya. Aduh, arep pinter ya jadi goblok aja tolong kaki lah. Sorry. Jadi bantal bener dia pakakan Kang. Ya arep tak buang. Arep dibuang nih ngawang-ngawang. Iya. Di tapi sedurunge buang. Kakang Barongku wis poyan durung maring Bapak Hajat. Iya karuan durung oh. Iya karuan nek kena karuan wis jebule karuane durung poyan disit ning Bapak Hajat e. Iya ya. Bapak Hajat miniki setelat nyong man poyan. Iya lo manjat temen Barongan sepoyan ngomong e. Mbak iya bapak paman mikir mati-mati baik sih bisa nih sih ngomong sirak kita poyanan yang Bapak Hajat bihun mimi hajat nih niki mriki penganten kekitar cik Riki. Oh, dikalungi. Cek. Ki. Engko antuk di sik. Ora apa-apa, Bu. Iya. Ish. Ora apa-apa. Wis. Keblak alhamdulillah matur suwun yo sapa sing pan keblak barongan maning yo ketok dorong nak titip ki mimi hajat endi kita durung boyan niki disit we iya wis rong dadi wis diwakil najare ora apa-apa batal kene langsung dibuang kibli bapak wis ikhlas mimi hajate wis ikhlas keluarga dhewe wis ikhlas batal kene arep dibuang ya karuan tapi sadurunge buangku anak ucapane Kang Bud ucapane piwe rong sekar gentar lan gentir Yen kentar kegawang angin. Yen kentir. Kentira kegawang banyu. Ayo, buang rok. Asyawas. Thank you.
Alhamdulillah ya Rabbiyah. Tugasnya takulan barok wis dilaksanakan. Aduh, iya sih wis dilaksanakan. Tapi kita ngerasa kenapa apa bud? Sirane apa to ngelabu kini kono pengen kawin tarong dibeli sinang apa sawisya aku buang kebele bapak hajat awak rasakan lemes dedes lemes dedes pengen nginung pengen nginung kewis idein hemaviton jing di hemaviton jing apa dring energi gitu loh iya wis pengen rokok orang mikir wis diselesepena janjinya ke waktu sama anak ke surya tapi ibu mikir ngene apa iya wis orang bapak silat dan rokok kita nih durung dan rokok mimi hajat iri tak beli ya warung diwai rokok butane beli diwain rokok ya bu mantuk tadi pengen apa rong aduh aslinya kok kita nih pengen dikubur sika pengen dikubur bang wetan barak rong tuh kudu kowe ke sing coket-coketan dihibur kakang barok dihibur ya maksudnya kowe diriku nih tadi sirane pengen dihibur iya aduh lagunya apa ya embu alhamdulillah wis sira wis miki kita urung majeni cangkem ki jaluk lagune apa sampe miki ya lagune apa ayo kok lagi rudungan tetep demen oh iya endah pengantene tetep demen iya mat sesuai mat ya karuan aja sesuai kita newi sungguh koblak iyo panutan banyu dia apa ayo tetap demen yo ayo ada si nyawer beli kian balik balik ah udan apa apa aja sesuai wong ireng jare wong ireng apa tetap demen ke lambi abang wong ireng loro lorone ya usara bapak ya wong ireng apa tetep demen wawa bango wawa bango bapak tani yuk kang yuk wawa kawo umbul umbul mas yuk jangan suin kita nih sumuk kan bagi loro sawerane bapak hajat kakek paritia monggo monggo Bapak Antin, Bapak Antin sayang, Mang MC, Mang MC, keluarga besar aja, Mas Bayu, Mas Bayu, semoga bangga, sojak aku. Permisi, apa sedih?
Sewes, aduh berhenti, waduh suhu. Nokaji, tobat, tobat. Nokaji, aduh, rok. Di mesi ada syukur ya, putya. Iya karuan. Lo penyanyi negeri putih boy, nyong eroli syuweran. Ushara bapak rok, rong mangkwe. Hiburan wis rok wis oli rokok wis dikandungi wis rong ya iya aduh nyong wis umuk kebut dapai rok kita wis tutup jadi yurong yuk kita provisi gantian golaine ya rong ya apa hajat mimi hajat watur syukur putak ar provisi ayo, hai, prong.